Ben kaya ngene iki lho ya. Aturan apa kaya omah-omahe dhewe enggak pareng, Nduk. Enggak pareng. Ayo. Enek tamu liyane enggak boleh ya. Yo, enggak pareng. Enggak pareng. Kaya omahe dhewe ngono iki enggak pareng. Mangsane omahe enggak pareng lho ya. Ya, bebas lagi. Ayo maju bebas aku ngatim. Astagfirullahaladzim. Pacarmu tak siapa? Siko. Sediko. Anake Korima diceluken. Ampune bare. Pasar. Jar, ini yang aku tuku ngono. Bas. Jar pacar. Taranana pacar. Jane nyapa to ngono to. Kekno es teh awane kalau Justru kayak kipasan. Nek Korima ketak ora? Masakne mburi yo, Wes Rene enggak boleh ning kono.